Kowe nyekel HP guyang-guyung di gendaan Ora. ya. Lho. Wong iki Wong nah. Wis saiki iki kaitane iki awake nang karo urip. Selamat datang di Mas Podcast. Podcast by MSP Studio Official. kowe nyekel HP guyang-guyung di gendaan Ora. ya. Lho. Wong iki Wong nah. Wis saiki iki kaitane iki awake nang karo urip. Lek urip iki berarti kan awake ngomongin wong karena awake dhewe manungsa ngono lho. iya anjane. Ya gendaan iki perlu rek nyate ora duwe ya to. Susah. Ya dene anak gitu. Serang, Sirisiran to. serang. Sirisiran kuwi sirisiranmu. Sirisiranmu apa sapa Set lho. aku basa musir-siran ini aku ngrungokne koyo. Yo calawas lho kene iki. Yo ngene. Wong basa iki kadang iki saiki ki akeh basa anyar-anyar iki. Basane cah nom-noman saiki. Ku diarani sir-siran kadang ku ndak roh lho ya. Guyu mriyan. Guyu sir-siran iki opo? Dhewe aja. Samangko lek cara zamane awake dhewe mbiyen. Wah lek diarani sir-siran Wah, iki ya. jeru. Jeru. Ya kuwi lek ngomongin sir-siran iki paling demen lek cara mbiyen. Iya, emang. Wah, cek sir. Sir iki maknane kan siri. Rodok menengah gebetan. Saiki apa jenenge? Saiki. Apa cah? Lek saiki. Gendaan. Awas poe ya. Wah, aspal kuwi. Aspal ya. Oh, Gendaan, saiki gendaan. apa ya? Makane sir. Doi. Yo, wila dai. Yo sir-siran kan sir ta. Sir. Sir apa sir? Gitu. Siri padahal artinya Ser. ya. Siri artinya kan rahasia. Kuwi basa Arab. Ser. Siri rahasia. Kuwi basa Arab ngono. Dadi rahasia ning jero ne atine dhewe ngono lho. Sir-siran. Cek sir. Lek sir kan yo karep-karepan. Dadi lek mek sir ngono mek kene tok, tapi lek sir-sirane kono yo karep kene yo karep. Ngono lho filosofine ngono. Dadi kudu dibudayakne kata-kata kuwi. Siri-siramu sapa? Ya, ngono. Jadi aja ngene Mas. Lek sir-siran iki kesane sik halus. Gendaan kuwi Kasar kuwi. pasar. Gendak mare. Sapol. Gendak sing korong lah jare Pak Dalang. Jadi kuwi ya kayak filosofi bahasa saiki macam-macam. Bukan filosofi bahasa, gaya bahasa yang lama itu sekarang kan ditinggalkan. Kuwi ndak oleh jane wong kata-kata mbiyen iku yo seru. Justru ngene. Iya awake dhewe wong Jawa, khusus ya. Wong Jawa Timur. Oleh bahasane anak nggih bahasa Indonesia nggih hari-hari oleh. Pone bahasa Inggris, tak acungi jempol. Mulai wong saiki takoni pinter-pinter. Ning basa Jawa lek diterapne nang gone anak-anake dhewe, apa neh basa halus. Kuwi enek sing saiki mulai punah kaya ngono kuwi. Kesalahan memang. Kesalahan. Memang Aja salah. mergo bocah ben pinter, ben iso basa internasional dibasakne kon bahasa Inggris, bahasa nasional, bahasa Indonesia lho kuwi yo apik. Tapi basa Jawa kuwi yo kudu iya wajib kuwi. wajib Wong dibantu dasar. kuwi sing Kekeliruane wong-wong modern saiki kan yo ngono. Budayane Yo awake termasuk aku lah. Bocah sik cilik dibajari bahasa Indonesia. Dadi urung sekolah wis pinter bahasa Indonesia sampai wong tuwa-tuwa kok iki kelahiran ngendi? Iki anakmu kelahiran ngendi dan lain sebagainya. Wis smart, pinter ya. Tapi ketika titiknya itu dalam artian ning sekolahan kuwi wis pembelajaran bahasa Indonesia oke lah. Wis iso interaksi karo mereka karena bahasa Indonesia wis familiar. Tapi ketika nyemplung ning basa Jawa, krama inggil karo ning masyarakat, ya iso nul, kaku. Nah, iki kesalahane. Jadi budaya bahasa iki kudu dibalekne neh ing jaman biyen. Lah nyapa kok kudu ngono? Soale uripe awake dhewe kan ya tetep nang kene. Ning kene. Unggah-ungguhe. Sak pinter-pintere sapa lah awake dhewe mungkin, anak-anake dhewe terutama. Iso bahasa Inggris, bahasa Indonesia. Lho, tapi uripe lho nang kene, lingkungan iki yo ning lingkungan iki Jawa. Pada akhirnya kan balik ning tata krama. Tata krama sing krama. iya, sing junjung tata krama nek nggone dhewe. Dadi kok bahasane anak ini aja dianggap kolot. Kuwi ora kolot kuwi. Iya, krama inggil.
Ya tadi kesalahan sing fatal kuwi memang terjadi, bukan siapa-siapa, aku dhewe ngajari bocah ya ku. Wah, anakmu harus pinter, kok pinter bahasa Indonesia. Loh. Ya, kita bangga di titik itu, tapi selebihnya dhewe nelongso. Belajari basa Jawa kuwi wis angel karena itu bahasa-bahasa ning sekolahan kuwi wis bahasa Indonesia oke lah. Tapi ketika di bermasyarakat, "Nduk, sampean asmane sinten?" "Asmoe opo?" Nah, itu kesalahan. Itu sangat pada akhirnya ketika kecil itu dilelo-lelo iki bocah kok pinter dan lain sebagainya, agak besar sedikit. Bocah kok ndak duwe etika, ndak duwe tata krama lah itu jangan sampai kesalahan. Ya mungkin lek kanggone wis iki cara bocah akhirnya gede wis terus uripe ning njaba mungkin lek tata krama tetep tapi lek secara bahasa mungkin ya bisa diterima ning kono. Lek nggone nang kulon ning Jakarta misalnya tetep bahasa Indonesia. Tapi pondasi basa Jawa krama, inggil dan lain sebagainya kuwi sebagai apa ya? Pondasi sing kuat untuk apa lek ngarani mengatur menata etika pada akhirnya itu malah tondak tanduk apa adab asor ya bahasane Jawa ngono ya, tondak tanduk adab asor kuwi ketut ning basane kuwi mang. Iya, artine ngono. Krono enek sambunge ngene nek menurutku. Dengan belajari basa krama alus lek karo kancane kuwi bahasane piye, karo wong tuwek iki piye, krama lah terutama ya, enek krama inggil, krama alus ngono kuwi. Kaya si bocah iki ketika dia iso krama kuwi biasane dibarengi wong lek utawa bocah ya. Bocah kuwi lek karo wong tuwek iso krama inggil. Iki biasane dibarengi karo tindak tanduk. Iya. Iya toh. Sifat sikap tingkah laku. Lek biasane wis iki sing tak amati. Lek bocah ki lek gelem basa krama karo krama inggil karo wong tuwek, berarti tindak tanduke biasane dhek ya apik. Apik, betul ya kuwi lho. Kuwi sebagai apa ya? Pondasi sing kuat untuk apa lek ngarani mengatur menata etika pada akhirnya itu malah tondak tanduk apa adab asor ya bahasane Jawa ngono ya, tondak tanduk adab asor kuwi ketut ning basane kuwi mang. Iya, artine ngono. Krono enek sambunge ngene nek menurutku. Dengan belajari basa krama alus lek karo kancane kuwi bahasane piye, karo wong tuwek iki piye, krama lah terutama ya, enek krama inggil, krama alus ngono kuwi. Kaya si bocah iki ketika dia iso krama kuwi biasane dibarengi wong lek utawa bocah ya. Bocah kuwi lek karo wong tuwek iso krama inggil. Iki biasane dibarengi karo tindak tanduk. Iya. Iya toh. Sifat sikap tingkah laku. Lek biasane wis iki sing tak amati. Lek bocah ki lek gelem basa krama karo krama inggil karo wong tuwek, berarti tindak tanduke biasane dhek ya apik. Apik, betul ya kuwi lho. Kuwi wis kaya-kaya wis ya ngono kuwi sing terjadi selama iki ngono kuwi. Ya toh. Kan sebagai pengamat anak-anak ya toh. Masa terus IDW dan yo ya kuwi lah. Awake kudu bangga ya dadi wong Jawa, istimewane nang kono kuwi. Ya tapi kekeliruan kuwi harus digeser, harus dibenarkan. Itu kesalahan. Ya mungkin bukan 1-2 orang ya. Sing didelok Ipin Upin ngono. Ya oke lah Ipin Upin lucu yang delok. Lek delok Sinchan. Prak budrek to ya to, terus anake ngelo. Oh, mama nakal kliwat. Budrek terus. Terus neh ngene Mas, aku iki menilai kaya sebenarnya prihatin ya kaya aku dhewe ndak sepenuhnya iso aku ngene iki iso ngomong tapi menjalani dhewe ya angel, tapi mungkin ya dadi coba pengamatane dari kacamata aku. Nah, pengamatan bersamalah. Jajal sama titeni kaya anak-anak awake dhewe ya. Saiki iki apa-apa kan sarwa cepet, termasuk HP, Instan. media sosial itu kontennya teh dibuat cepat. Iki cepet. Video-video singkat sing engko lek ning bocah cilik ndeloke mek ngene, Mas. Nah, mekur sekilas. Dan ini lama kelamaan sing tak kuwatirne ngene. Tapi muga-muga ndak terjadi lah. Kaya bocah cilik akhirnya memandang sesuatu itu ndak secara lengkap. Artinya cuma sekilas. Jadi dia ndak akan memahami tentang sesuatu. Pinginnya sarwa cepet ngono lho, Mas. Instan kabeh. Umpama ya dihadapkan dengan sing rada ndak penak sithik kan dia geser. Ndak cocok sithik geser. Padha karo ning uripe
ning kehidupan nyata nih. Ketika dia dihadapkan ndak penak, kuwi ndang-ndang langsung geser. Wegah Ndang soro. ngalih. Akhirnya wegah ya jane wegah soro ki bener Mas. Soro ki ora digoleki. Tapi maksudnya kan ya ketika itu harus melewati prosesnya harus soro, kan Kudu itu soro memang ki harus sih. dilakoni ngono lho. Betul. Jadi bahasa kuwi sebenarnya ya maksudnya ora ngono ning sing terlanjur familiar nang telingae ngono. Ora gelem soro lho. Sopo lho wong sing gelem soro. Tapi kan kalau soro kuwi sebuah proses kan ya memang harus dilewati ngono lho. Iya. Mau ndak mau ya harus dijalani kan ngono. Kuwi balik neh nang kuwi. Nyekrol kaya konten-konten sing cuma sedetik 2 detik 3 detik lek demek di scrolling ini ya samarku kuwi Mas. Wonge kaya kesannya tergesa-gesa kabeh. Semua tergesa-gesa. Memang ya memang zamane saiki wis ngono kuwi. Pertama seperti itu. Kita itu tidak bisa mengubah zaman, Benar. tapi kita bisa menata zaman itu. Kita bisa ikut menata zaman. Seperti apa? Ya kita menyusupkan hal-hal yang negatif di situ, ada positifnya. Zaman semono ya ngono, bocah ndablek ya bene bocah ndablek ya. Bocah nakal ya bene nakal jadeke nandakne percaya akal gitu loh. Yang penting orang beling. Ngono lek jare mbahku ngono, nakal oleh ning aja beling le. Bedane Beling lho, lek nakal kuwi nandakne percaya akal. Dadi lek wajar lek bocah nakal, tapi lek beling ngerti beling apa, Mas? Pecahan kaca. Iya, pecahan kaca. Lah kuwi pecahan kaca kuwi lek ngeneki lara mestian. Dadi kuwi nggih simbol ya. Simbol. Nah, kuwi oleh nakal ning aja beling. Beling iki kaya pecahan kaca. Heeh. Lah kuwi mbayani wong liya. kuwi mbayani wong arepe diciwir ngene, arepe digunakne ora kena, arepe digegem kuwi ya ngeneki. Lah kuwi lek jamane Mbah Mbiyen iki kan ngono kuwi. Tapi kuwi kena tinggi pedoman cara tinggi pemikiran ke depan. Jadi lek bocah ono akale ram lho, kene jenenge bocah. Ngono lho. Lah lek mbah ono akal lah kuwi kleru kuwi kesalahan. Lek mbah nakal kuwi. Lek mbah sik ngono kuwi berarti mbahe beling. Mbae beling. Ono.